Lun permarso kagogosok ho putri. Ungalipun ketipung ingkang mumplung ingkang ketirungi mriko sabak ngundang. Indang supados amlebet mangke wonten prajurit-prajurit turangga muda budaya saking dusun mriki. Dene Ki Dalang Muharto sakmenika ingkang dipunbantu dari saudara Sutrisno sabak fokus ngundang Mbah Dal Merkayangan ingkang baureksa tanah mriki-mriki ingkang sabak nyuwun salat utawi kangge lantaran amargi kagungan prajurit utawi kudakan pang turangga muda saking dusun mriki ing dinten menika sampun ngawontenaken latihan. Mugi-mugi Mbah Dalem Berkayaan ingkang boso tala mriki nyaket sawetawis mangke sesampunipun mlebet wonten ing raganipun para prajurit turangga muda budaya dusun mriki wonten pancenipun inggih menika dipun jampeni dening Ki Dalang Muharto ingkang dipun bantu dening Bapak Sutrisno. Lan boten kesupai dumateng para pamirsa saha putri, mbok anggenipun panjenengan badhe nderek menghibur utawi tumut mendem utawi ngrameni kula aturi dipun jagi keamanipun piyambak-piyambak. Amargi wangun dikenipun Bapak RT menawi damrese sagedo tanggung jawab. Satresipun kuda kepang turangga muda budaya badhe ngawontenaken bandan utawi tole-tole. Dados semake sawetawis para pamirsa ingkang badhe ngipur sampun derek mendem rumin maka sesampunipun tole-tole kawula sumangaken ingkang bertanggung jawab panjenengan piyambak. Cekap sampeyan arep atur kawula. Ayune tansah kinclong-kinclong ananging ku jiwa iki
eling lan waspada. Wis sangklungan ngenteni wong
putri.